Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabak, nasiril haqqi bil haqqi, wal hadi ila siratikal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para bapak saha para ibu ingkang minulya. Alhamdulillah wonten injang punika kula panjenengan sedaya tasih dipun paringi kesempatan sehat wal afiat. Mugi barokah sehat punika kula panjenengan sedaya saged istiqomah ngerawi pengarsan Rebo pagi. Moga-moga barokah istiqomah kita paring panjang umur, sehat wal afiat, rezekine moga-moga paring rezeki ingkang halal lan barokah. Putra wayahe putra wayah ingkang soleh lan solihah. Keluargane keluarga ingkang sakinah. Lan muga-muga kita sedaya diakhiri husnul khotimah. Takorban ilang wahi ta'ala bisyafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa awliyanillah. Ashabi Badrin, ashabi Uhud, wali Baqir, wali Mahla, wali Suraya, wa ila arwahi wali somo wa abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyaikhina wa muallimina wa man intasaba alaina wa ila man hadhara fi hadzal majlis muallim ba'dal kitab jama'atina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Surat al-Fatihah.
inda Rasulillah ono sandingi kanjeng Nabi. Fakola nuli dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi. La yujarisni ojo rawang lungguh ing ingsun sapa man wong amsa kang manjing sore sapa man qati arrahimi ing wong kang megot sana raket liyakun becik ngadeka sapa man ana ninggal saking ingsun balam yakum mengkora ngadek sopa hadun wong suwiji illa rojulun angin wong lanang min aksol kalakoti saking luwe buring-buringi kalangan pamakasa mengkomeneng sopa rojul goyro baidin halim orang hati sumajaan li teko sopa rojul fakolan bidawuh laumar rojul sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'utari obo ikulaka kadwini siroh lam yakum orang adek sopa adun wong suici minal harakoti saking kalangan waruka sakliani siroh. Niki Abdullah bin Auffan iki pas nindakaken haji wukuf ana di tanah Arafah. Kepingin mereka mboten? Nggih. Lah ana wong budal haji lu kepingin ta? Wong niku lek dereng tau kepingin tapi lek wis tau tambah nemen kepingine. Masyaallah. Lah Abdullah bin Affan iki pas lenggah kali Kanjeng Nabi wonten dinten Arafah. Cara jam ya sekitar jam 4 jam jam 5 sore. Lalu tiba-tiba Kanjeng Nabi dawuh, "Aja lungguh cedhak aku wong sing mau sore megot sana raketi. Aja lungguh cedhak aku wong sing mau sore megot sana raketi." Zaman akhir niku silaturahim niku mun boten patek umum mari. Nggih boten. Boten patek umum. Lho sing anak nawong tua iku lho orang kepingin temenanan dan kepingin sungkem nang wong tuane boten. Jan sampean gak nang depo ah. Wah, bikin model kok yai, kula tadi gugul lah. Telepon ku apa silaturahim, silaturahim. Tapi sing oleh ganjaran koyo dawuh Kanjeng Nabi iki sing moro. Silaturahim moro kan lan lima telepon ya bagus timbangannya orang ngorol lama tenang bagus tapi sing lebih bagus sing jenis silaturahim niki moro oleh barokai salaman oleh barokai ulu salam iso gowo oleh oleh kan. Nah, tadi pasti yang mukuf di Arafah sekitar jam 5. Niki Kanjeng Nabi tiba-tiba dawuh, "Aja lungguh cedhak aku wong sing megot silaturahim." Liyakum ana niki keras maneh. Wis ngedo ngadeg wis tinggalan aku. Niku saking eleke wong sing mutus silaturahim. Lek singen iku kali tonggo bareng sedher, tapi lek kehidupan pun model kota niku lindu. Lek wong desa niku akrab gawe lomba takon isu-isu. Mbah sampean nggih lomba apa? Duwe ndo iki
Wong njaluk lomba dikuno jangkates, awakmu gelem jangkates ah. Lha. Lomba kok kata Bung Sipah iki mang mari jabut, awakmu arep iku gawe pisan wis. Njaluk lomba oleh jangkates oleh buku. Tapi lek pun kotane tadi iki gak wani. Takon sama ndek uyayu. Di sebelah iku lho, yutut dodol uyah akeh. Lah perasaan ta. Ya Allah. Sampai sing jadi utang-utangan iku zaman akhir iku gak pati usuh. Uang lah ya dulur ya, lek duitnya duduk. Lek kata-kata ngoten wadang. Dadi sing jenenge dulur iki wong iki duitnya duduk dulure. Lah Kanjeng Nabi iki lek ana wong mutus silaturahim iki paling mboten remen. Dina Arafah iku dina sing paling mustajabah. Lek ana wong gelem angkat tangane ana dina Arafah apa sing dijaluk? Pasti dijabahi Gusti, Gusti Allah. Mulane tiang-tiang sing enten mriku haji enten Arafah niku. Niku biasa lek mitur bimbinganipun dipokuskan donga mawon liya. Ayo donga obangsane dengan ngeduluri, dengan ngejo-ngejo mansing, ngetermong, sakti juga lain. Sebab ketika kita mendoakan orang lain, kita diamini malaikat. Wis pasti wis. Tapi lek kita dikundungan no awai dewi, malaikat di orang, amin. Lah uang itu biasa dengan uang itu ya wabar. Apa? Apa mana yang kadang tidak senang bisa ngeten? Padahal tuntunannya para wali, para ulama, para nabi itu lek gak senang, itu marah mendungan. Coba Sayyidina Ali itu lho kan ono tonggone kanca Sayyidina Ali panjenengan mau dirasani sinan. Langsung Sayyidina Ali beto kurma sak wadah di antara ketentian ini. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mantan apa saya dinali? Niki kalau mantan panen kurma monggo. Jari wong mari taruh sahani satu nama. Oh kita go. Lalu kita kan buatan kurma dirasani mori, mori mori. Sing biasa katanya kei, ojo bisa juga nomono. Lu padahal wong sing rasane kok perlu dikai nopo ngilangno dosa kita. Dadi wong sing rasane kita niki ngurangi dosane awake dhewe. Kula jenengan dosane kathah mboten? Dadi wong dirasani iku dosane berkurang. Anak dosa gak di ngapura karo Gusti Allah, di ngapura dosa ini sebab dirasani uang enten mantan ini. Tunggalin itu lho Pak, uang itu dosa naraiso di ngapura karo Gusti Allah, kecuali uang ini takziah nang wong sing duwe ilmu. Jadi kita ngelak takziah tentiang sing duwe ilmu. Takziah nang wong sing dosane di ngapura iku sing takziah dosane ya di ngapura. Ziarah nang para ulama, takziah nang para wali, mantun-mantun takziah dengan wong sing mati di dina Jumat. Tapi syaratnya wong Islam. Lek aku Islam gak iman masih mati nang dina Jumat ya ora di ngapura dosa.
Bareng Kanjeng Nabi Daud kaya ngono wis ngadeko. Tinggalan aku aja nunggu di kene. Di Padang Arafah. Mboten enten wong sing wani ngadek wis padha mendel kabeh. Data enten tiyang sing paling mungkin piyambak, tiyang iku ngadek. Ngadek mboten ngedok tapi ngadek moro nang Kanjeng Nabi. Wong padha muana kabeh. Wong sing ana mburi iku ngadek mlaku. Madhep nang Kanjeng Nabi. Begitu ngadep tiyang durung matur Kanjeng Nabi dawuh. Ula apa awak ngadek rene iki? Ula apa awak ngadek rene iki? Tiyang iki matur ngeten Kanjeng Nabi. Kula niki nanti kepireng dawuh panjenengan sing sampean dawuhaken wau niku kula nanti kepireng. Dadi wong iki wis tau krungu dawuh Kanjeng Nabi babakan silaturahmi. Mulane Pak, kita wis sepuh ngeten niki lek ten pundi mawon ditata niati. Tiang itu lah ditoto niati. Apapun yang terjadi di sana, niku atine iso nerimo, iso bunga. Wis kadung lunga ana di parang, cara tembriketan jember, lah tepian. Kate mulih ya wis orang di kegiatan orang itu. Kata-kata kan malah jember nopo, ayo mampir nomaku. Lho nyata ini kira kita mboten nata ati gak gelem gak usah mulai ae mene sututung ini kudu ini tapi lek nata ati mboten ayo silaturahim barokah rezeki ini tambah umur ini dadi cara dianggep nopo aja kenalan dulu niki enteng kadang-kadang kita lek ditawani ya nopo yuk ayo mangker namaku. Jawabnya apa? Wis kapan-kapan wis. Ya kapan-kapan gak keturutan. Dadi lek diampirno ngoten iku berarti jenengan kali Gusti Allah digiring dibarokahi rezekine ditawakno umure. Berarti lek ana wong ngampirno kita, sakjane kita sing kudu matur suwun alhamdulillah. Awak dhewe iki ditambahi umur, ditambahi rezeki. Lah rezeki niku kan mboten harta tok, mboten donya tok, termasuk sehat wal afiat. Kalau ini niku dinten Kamis niku kula ngaos ten Lirboyo kali lari-lari sing kula ucal niku riwun. Dari 260 anak ini yang meninggal 33. Alhamdulillah. Apa alhamdulillah untuk duwe kanca reuni. Padha ndonga kabeh, padha nahlili kabeh. Lah nek kanca iki gak api-api. Begitu reuni, ndonga mboten. Ini teman kita yang sudah meninggal ini sangat terlalu. Lain hadir sekitar 140 ditambah 30 172 berarti sembatan hadir kita ya sekitar 35. Terus tiang dikulit gak dai kojo gak dai dulu usaha no lek dikon mampir sampai mampir berarti kudu ini no Gusti Allah awak dewi itu dikon silaturahim iya ini kalau ditamoni sak gak duwe ini si kepingin sodako ini ku biasanya mana apa mana kalau
barang kalian di kawahmu. Sangkan kerso tewelan, sangkan kerso puhungan. Jadi saking kepinginnya meweh bu, kadang kondo katin ke tewel itu gak enak. Tapi saking kepinginnya duwe nung meku tok duweku kan mantena. Gue sampai kepingin apa aja tegala. Lalu engkau takankan jenengan kerso nedon apa. Lek sate kalau jangan warung sate, lek kerso pepe nang warung pepe. Lula penak tau. Mosok marung lu tamu ini sampean bayar dhewe lho iki gak mungkin. Sak gak duwe-duwe ini uang sing ketamonan ini sing kepin hormat. Sebab hormat tamu itu hukumi wajib. Lula wajib kan gede ganjaran. Yang sing matur datang Kanjeng Nabi niki ngeten Kanjeng Nabi kula niku duweni kholah. Di bahasa Arab kholah niku adike ibu. Jadi kalau di sastra Arab itu dibedakan. Lek adike ibu iku jenenge kholatun bibi. Lek adike bapak amatun. Lek adi ibu kholah, lek adi bapak amah. Kanjeng Nabi kula niku duweni bibi. Bibi kula niku mboten nate silaturahim, kula niku diputus. Kadang wong seduluran kan wonten sing ngoten nggih, sadulur kok langsung sregep silaturahim. Sampai wis tuwa tunu-tunu sing diselakno. Ono mana sih gak mau tahu. Begitu wong tuane kaono dulur-dulur sebetulnya sambung. Apa mana lek kate ono wong lanang sugih sing wedok kate rupane keren pisan. Biasa dulur-dulure wedi. Kon gak ame cacak aduh. Aku lak ono cacak gak opo-opo lah bojone iku lak ora ono koyo-koyo mesti kate bareng tangan ya. Tapi lillahi ta'ala kak sing penting aku rono budi arani boleh utang nopora tujuh aku silatur rohi. Nah jadi sampai yang mulai butuh dok moro sepurani yang luar gak tau rini lah butuh dok butuh apa kati utang. Jadi kelebih moro nama dulu lah ada butuh lah iso butuh orang butuh moro. Lah kita ini kan wonten ing watak kita sakanan Gusti Allah iku lho gelem moro iku lek butuh. Lek gak butuh gak ono sing salat jamaah, gak ono salat malam. Lek butuh ojo. Gusti Allah aja digawe tekan lek butuh digawe, lek gak butuh dibuang, ditelok ojo. Kanjeng Nabi kula niku duweni bibi kula niku pun mutus silaturahim. Bareng bibi niku kula parani tendalmi, kula malah ditangleti. Kula apa awak kok rene barang kok du naren. Lah niki lek kata-kata sing mboten enak no. Tanda petike jangan-jangan awakmu golek utangan kan mboten. Ulapole awakmu kok rene? Ya ora tau rene kok dungaren awakmu rene. Bareng bebek kula niku ngomong ngoten Kanjeng Nabi, kula aturi dawuh panjenengan. Kanjeng Nabi takon, dawuh sing ndi? Sing kon kandhane bebekmu ge dawuh jenengan sing nembe dawuh niku wae. Bareng bibi kula-kula kandhani dawuh panjenengan Kanjeng Nabi kula gak gelem dicedheki lungguh wong sing mutus silaturahim bahkan
Kanjeng Nabi ngusir wong sing mutus silaturahim. Bareng kula sanjange wonten bebek kula niki sadar. Piyambake nangis njaluk ngapura. Berarti ngene iki oleh hidayah. Bareng piyambake kula sanjange piyambake nangis mantun ngoten njaluk ngapura Kanjeng Nabi. Lah kula bebi kula nangis kula ya melo nangis kula nggih jaluk ngapura Kanjeng Nabi ten bebi Kanjeng Nabi. Dong ngeten iki jenenge nyambung silaturahim sing manggus putus bapak wis gak ono kali bibi-bibike pali-palike suwe gak sambung berarti sing lare nom nika jenenge nyambung silaturahim. Ya apa dawuh Kanjeng Nabi faqala nuli dawuh sapa annabi Kanjeng Nabi ahsanta gawe bagus ya. Dawuh Kanjeng Nabi bagus. Berarti awakmu golongan wong sing nyambung silaturahim. Wis Idris saiki lungo awakmu. Tiyang niku wae langsung dikekel lungo ana ngarepe Kanjeng. Sawi selara ni kalungu Kanjeng Nabi dawuh innar rahmata teman satunya rahmat ikulah tanzilu para bakal temurun apa rahmat ala kaumin ing atasi kaum fihim kan ikut tetep in dalam kaum kaumin rahimin wakan megot sanah raga. Ini sahabat rahmat iku ora bakal turun nang satu golongan, nang satu kumpulan lek di jero kono ana wong mutus silaturahim. Ya Allah. Dadi sing boten asal rahmat iku boten tiyang sing mutus silaturahim to, Pak. Kumpulane jamaahe. Umpama dikono ana wong 1000, satu saja orang yang memutus silaturahim rahmat tidak akan turun. Padha karo nika waktu Nabi Musa sholat istisqa mantun ngoten Nabi Musa ndonga dhateng Gusti Allah sedina mboten dijabahi benjing malih ten lapangan mboten dijabahi terus benjing malih hari yang ketiga sedurung dijabahi. Ya napa dawuh Allah Musa, aku gak bakal ngijabahi dungane kaummu selama di situ ada wong tukang adu. Lho padahal Nabi Musa wis nabi lho. Donga lebih dari orang 1000 di lapangan. Dungane gak diterima sebab ana wong tukang adu. Nabi Musa matur, Gusti, sinten tiyang tukang adu-adu, mangkel kula semerap, kula dalaken saking kumpulan iki. Jawabe Gusti Allah, lha aku dudungno lha aku lak tukang adu. Ya Allah, sampe piye matur. Musa lek aku dudungno wong isine iku, lha aku lak tukang adu. Ya apa? Wis ngene wis kowe jak istighfar kabeh. Jak jaluk ngapura nang Gusti atau mulane tuntunane wali somo niku. Wong lek kate ndonga mari salat ana istighfar. Lah nggih to. Astagfirullahaladzim li wali walidaya wali ashabil hukuki wajibati alayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al akhiyai minhum wal anwar ono istighfari ono sholawati ono dikiri terakhir dungu. Artinya nopo ketika kita istighfar berarti terhindar dari dosanya adu domba. Akhirnya nopo
Setelah Nabi Musa istighfar bareng-bareng, mari Nabi Musa ngangkat tangan dulu, tangannya dereng didunakan, udah wis mudun. Begitu kuatnya nih, begitu dasarnya kekuatan ini, dosanya wong tukang adu sampai menghalang-halang Musa Jabai dulu. Termasuk iki Qatil Rahim, wong sing megot sana, orang yang memutuskan persaudaraan sampai rahmati Allah keluar turun. Padahal rahmati Gusti Allah itu ketika kita nyebut nama-nama orang yang mulia, khususnya ilah Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali, Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Munkar, Nangkir, Rokib, Atid, Ridwan, Malik, 10. Itu golongannya makhluk-makhluk yang cedek Gusti Allah. Begitu ini kita sebut tanazzalur ruhama wal barokat, rahmat lan barokah niki turun. Tapi lebih gunung onok wong mutus silaturahim tidak akan turun, walaupun sudah wasilah wali mboten saged. Niku dudono gede ni dosane wong sing mutus silaturahim. Wonten yang niku kenalan mabit ngoten mawon, lek suwe gak petuk ya bunga. Nggih mboten. Bunga. Kula wingi niku kelatan Surabaya. Kula kenal toko kitab Al-Hidayah niku mulai 9, mulai di Polri. Terus suwe kula mboten nate tentu Al-Hidayah. Biasanya bukan lari-lari lah. Kalau ingin itu pas kalau mereka tugas kita. Sinutukan layani kurang itu mulai sinunang si Joko tahun sekitar 80-an. Saat ini kata tua pun, kalau lari, uang lamu kata ni kau wadil. Tiga sah menawar kan? Iyo lari tak sampai pun. Sangat kok gak tau rindu. Gak aku ziarah itu cepet dan lain. Umar tahu perduk kok dilayani cepet-cepet. Sama lupa itu. Datang kini ceritanya mengan, datang pun gini. Ayo mengan sate aja itu. Kulo bingung, gak gelap itu ceritanya mengan sate. Gak gelap itu kaca suwe. Mari dilayani, yes, ayo saya ayo. Kalau iling silaturahmi, maka kalau turuti, wong ngajak mangan kok. Ngajak mangan. Tapi kalau mboten enak, wong kene suwe gak kethuk kate dibayar. Wis tak bayaran Ustaz, gak wis aku go dhuwit akeh kula mon. Aku go dhuwit akeh Mas, aku wis mbayar. Lho, wonten lek diitung kan wis silatur nyambung. Walaupun itu orang lain, tapi sudah kenal baik sama kita. Bahkan kita bergaul bertahun-tahun, ketika kita ketemu iki jadi nyambung silaturahim. Jalur nomor telepon iki suatu ketika ditelepon, ya apa kabar jan? Alhamdulillah. Pasti dia akan jawab waalaikumsalam. Lho iki wis anggap keselamatan. Mulane jenengan lek titip salam iku sama ngucapake, Pak. Aja salah kaprah. Umumnya kan ngeten, anu yo aku titip salam sama nang bapak mule yo nggih. Lha titip salam iku yo ucapno. Assalamualaikum, Le, aku titip salam iki nang bapak. Oh nggih. Lah sing nyampeno nggih ngoten. Pak, niku enten salam saking kanca jenengan kanthi ucapan assalamualaikum. Lho berarti titipane disampaikno ya. Ya. Sing dititipi ya ngoten jawab waalaikumsalam. Salam untukmu wa alaihi pada orang yang kirim alaika wa alaihimussalam. Sing titip ucapno salam, sing dititipi ucapno salam.
sing dikai salam yo jawab salam ngoten. Lah umume mboten. Aku titip salam nang bapakmu yo nggih. Marane anake nyampe nopak sampe oleh salam Pak. Oh iya. Sing kene ngomong nggih, sing kene ngomong iya. Salame durung. Salame durung muni. Lek titip endi salammu? Lek nyampe nang endi salami? Lek kon dikirimi salam endi jawab? Pakne wa alaika wa alaihimus salam. Lho ngoten iku lho, berarti kita niku dikirimi keselamatan. Dikirimi keselamatan. Apa maneh sampean mari jawab salam alhamdulillah iki yo ana dhuwite 20.000 gawane sing tuku bensin. Wis oleh kiriman keselamatan ngetokno sedekah tarudul balak nolak balak. Lho ngoten iku lak mboten biasa yo mboten saged lho. Sampe tingali wong sing oleh salam rata-rata lak mencatet to nggih. Kula men padha kenalan jenengan kirim salam dateng panjenengan. Oh yo. Lha salame durung ngono. Dadi cara wong kirim barokah no barokah durung sampe. Dadi ucapno assalamualaikum. Ana titipan salam niku assalamualaikum. Oh iya tak terima wa alaikan wa alaihimus salam. Niku namine kirim salam. Kula ulangi dadi wong moto silaturahim niku rahmat barokah boten bakal turun walaupun di situ ada 1000 orang. Sebab ini menjadi penghalangnya temurunnya rahmat. Mulane kita ngadakno talil, ngadakno apa, ngadakno kumpulan, ojo asah ninggal istighfar. Sebab istighfar niki jaluk ngapura oleh di jeruk gunung tukang adu-adu ben di ngapura Gusti Allah. Lek di jeruk gunung manuk memutus persaudaraan cek di ngapura Gusti Allah. Lek di ngapura Allah berarti kalau wong adu-adu kalau wong mutus silatur rohim tunggu diijabai rahmat barokah bakal turun. Bun. Kala dawuh sapa fakir rahimahullahu taala fil khabari iku tetep ing dalem khabar. Dalilun utai perkara kang nuduhaken ala anna koto arrohimi temen satu ni megot sana ikut dambun duso adimun kan aku. Berarti lek ningali hadis tengi gilwaku uang medot sana itu merupakan dosa besar. Lo dosa gede ini ya golongan ini cara jarum jawa ini mau limo bang. Tergolongan ini ku golongan ini dosa besar. Termasuk medot silatur rohim li'an naru krono temun satuni koto arrohim iku yang namu nyegah opo koto arrohim arrohmata in rohmat andu sakin wong wa aman lan sakin wong kanakan kono sopoman iku jali sawrawang lungguh kote. Kenapa memutus persaudaraan kok dianggap dosa besar? Karena memutus persaudaraan penghalang rahmat, mencegah rahmat bagi orang yang memutus dan bagi teman duduknya. Jadi dosa niku enten sing mengaruhi awak dhewe, ana sing mengaruhi wong liya. Lale sate somo tukang adu adu kabeh umpamane katakan ana ku desa niku golongan wong api api to kuwi ke desa golongan tukang rasa rasa do. Lah di Surabaya ana ana desa desa copet til kan enten desa copet sak desa nyopet kabeh lho tapi ana ana senang mondok ngono.
bapak iki nyompet aneh seneng pondok niku lho. Begitu nang pondok langsung maca Fatihah 41 ditujukan nang bapak iki. Sik guru 41 dino bapak nyompete ku leren. Nggih, leren. Setelah leren barulah anak iki wani pondok. Bapak iki wani pondok. Bisa kula niki kait pondok nang kula-kula yang gak kula nyompet bisa. Baru kayak anak kulon yang mau cepat ya ketang polo si jiji kayak guru nih itu gerio kulon leren kan lah singan kepileren gak iso kayak leren di cak monjo kayak leren cak monjo zaman singan untuk Roma Irama itu tadi semalam iso iso oleh koran ini 40 tadi jukur dua kano oleh koran itu sampai 40 koran berarti kan kulon punya 40 kayak satu ya baru kayaknya nang pondok itu soleh boleh buat tergampang ngelarin ini nonton buat tergampang mulanya kadang anak itu anak si gowo barokah wong tuwo ono anak si gowo ciloko wong tuwo itu kan tunggalin dosa mutu silaturahim ini mampu menghalang rahmat dan mampu menghalang rahmat pada orang sekitar. Jadi lah di desa kono-kono wong mutus silaturahim kanan kirine katut kabeh Bu. Boten penak. Paling penak iku lek ditonggo saleh. Ana wong saleh bengi salat malam, tonggo kanan kirine turu ngorok oleh barokah wong saleh sing salat malam. Nggih. Wong kono di ramen berarti kono di kono wong sing saleh mulai jam suci tepat. Lho wong di sekitar kono niku lho kabeh oleh pengampurane Gusti Allah sebab barokah wong saleh sing salat malam. Niki nggih ngoten. Lek di kono ana tukang adu-adu ana wong mutus sama sedulur. Kanan kiri ini ora oleh rahmat, dungane ora diterima Gusti Allah. Mulane golek lingkungan apik itu penting. Penting. Biasanya yang di kota-kota jadi masih jamin itu jalannya jalan apa? Di daerah-daerah perkotaan yang jadi masih jamin jalannya jalan apa? Kauman kau biasanya golongan mesti ngapi-api lupa enak lihat di desa-desa nonton ini mungkin lalu di desa kapati-api kepintati-api harus mampu merubah. Mulanya tiang niku kalau orang punya ilmu mampu merubah sekelilingnya di daerahnya. Tapi kalau orang yang bijaksana mampu merubah dirinya sendiri. Honowon umur bisa kelimo ya Allah, moso awak isi belingai. Kadang kan mau tersadar, aku butuh berubah, aku butuh iso api. Aku butuh saudari wong sing soleh. Sing asale gak api dadi api niki jadi wong bijak sana nang awahi dewi. Fal wajib mungkau tai perkara kang wajib alal muslimi ing atase wong Islam iku ayatu bayan taubat saka muslim min kot irrohimi saking megot sana wayas talbirulan yun ngapura sopa muslim antoha ing Gusti Allah. Lah samakin lek kita semerat koyo ngoten iku adu domba menghalang mustajabah doa memutus silaturahim menghalang temurunnya rahmat kewajiban kita nopo tobat nang Gusti Allah. Aku suwe ora tanami adikku mulai bapak kaon iki. Yes, kapan? Hari ini minta ampun. Kapan-kapan engko diniati silaturahim. Jenengan tas enggak ada niat silaturahim niku lho Pak, pun dianggap golongan wong sing nempung sana. Jadi jenengan gak ada niatan.
terusan jauh ibu gak ono iki aku ora tau nemu cacahku katon mati wis saiki ngene wis aku mari ngaji kapan-kapan ku desaku tak moro nemu adikku tak nemu moro nemu cacahku lho kita sing tingiatnya tadi lho dosa kita di ngapura kita digolongno wong sing nampung sana sedulur tapi aja ngomong to lan tenan aja niat to niat kanggo yo ana kelaksanaan aja kaya Abu Nawas niku Abu Nawas niku nate madhep nang Harun ar-Rasyid Raja Harun ar-Rasyid saya akan terbang kumpulkan rakyat Anda di alun-alun rakyat di Harun ar-Rasyid dikumpul nang alun-alun jaga Harun ar-Rasyid ayo kapan terbang dulu saya kan gak bilang terbang saya mau terbang tapi setahu wong kumpul di alun-alun kuwabih Raja Harun ar-Rasyid menunggu Abu Nawas terbang Abu Nawas enak jawabku saya kan tidak bilang terbang, saya mau terbang. Udah mau kan buat terbang. Waduh pinter yang nonton Abu Nawas nih. Jadi ketika kita taubat kepada Allah, istighfar kepada Allah, dan ada niatan di dalam hati ingin nepung keluarga, ikut diarani wong nepung sana, nepung sedulur. Tunggal ini dulu Pak masih jenengan di handphone lek watake jenengan mboten pati seneng nelpon umum ya aras-aras tapi lek emang di handphone mantun-mantun wong ini ku seneng silaturahim meneng mati ku dulur ku ya apa ya kabare ya apa di kabare di ya apa cak kabar bagus-bagus ae ya salam tak dungakno berkah rezeki lek dungakno wong to tapi lah wangi model-model jadi deh kayak gitu ngerti jadi deh wes di telepon di kayak nomor aku jarang nomor telepon kapan-kapan tak telepon sampai rong tahun si kapan-kapan enggih sampai ini tak kayak nomor telepon gak telepon-telepon sibuk ngobrol ya Allah disangki kali ngobrol ibu gak bisa silaturahim moro ya dikirimi fatihah wis aku gak bisa namanya sampean cah aku sampean tetap dengan no moga-moga berkah rezeki ini sing kono buka itu seneng hati ini mungkin aku cah sampean dengan no dan misalnya aku cah bisa namanya sampean jadi caca wis gini wis tak tukono tiket wis namaku berarti kan rezeki ya wis tak tukono tiket Malang Jakarta wis awam kari budak wis tapi numpang sing anu ya sing matar maja itu ya 175 kau kau ku alhamdulillah lekati jalan si petang atus ya 175 untung tak sampai gini kok tak papak nang stasiun ada stasiun di papak tiga jadi itu kok ada stasiun di papak langsung diajak mangan nih menik mulih di kei gawah gue penak tau baru kai ane karo. Mulane lak ndulur loro. Niku lak boten saged moro ditelpon matan. Ditelpon saben dalane. Lha niku betul berkah, betul berkah. Napa sing mriko rumoso didongano, sing kok ya bali dongano. Jenenge donga dinungo. Dikulah teman-teman, kita minta doa dan kita juga mendoakan. Ojo seneng jaluk doa gak gelem dungakno wong liya. Tunggal ini kalau nonton yang haji sama titik, aku dungakno ya apa? Dungakno ini. Sama nono maju gede kaya ojo. Kalau kamu titip doa kepada orang lain, doakanlah dari sini. Wis, mari sholat tak Fatihai pintu apa mana di Arafah tak Fatihai petang puluh siji ben dulur kono-kono selamat diparingi sehat wal
cari dulur sing ngono-ngono aku kulo ngarepe kabar katen donga adikku kae ketok sampean ana di Arafah aku katen donga aku keketok sampean lho mboten ku barokah sambungi donga lali sampean nek njaluk tok sampean mboten didongaaken mboten didongaaken ya lali sing dikono kate bayang no wajah sampean sapa ya sing ketemu aku mang wis gak ketok wis ketok ureng kabeh ngene iki jenenge sambung donga. Kalau kita minta sama orang lain, kalau kita punya ya ngasih. Lek minta doa ya kita mendung akan. Para bapak sawetara kang menulya mekaten ingkang saged dalem aturaken babil wonten ingkang tanglet utawi kirang paham kula. Niki korban bandingan sapi punang sal sekawan punang sal sekawan menawi jenengan derek monggo sapi 3500 menawi wedhus monggo tumbas piambel dikir menawi wedhus atau nitip bantuan menopo monggo menawi tanglet bantuan-bantuan kita kirim Fatihah kepada almarhum Pak Jendia Teologis yang kemarin meninggal juga kita Fatihah Pak Jendia Teologis ini termasuk Pakune Jawa Tengah jadi Jorowo Pakune Jawa Tengah termasuk golongan ini Wong Singkar ya kemarin kalau sajangan pun putrane kelas 6 niku lho pun dentene karo. Kula ten mriku niku putrane niku sing sak mangke dados DKR niku. Modal ten mriku boten ana sandaran. Modal ten lebe boten lek kate mlebu majelis yo kok tolak-tolak di sini. Lek ana apa ora mlebu. Lah niku lek antuk pondok mlebu kelas 6. Mlebu kelas 3 sanawiyah, mlebu kelas 3 aliyah. Lah itu tidak yang kelas 6 lah begitu di paru yang 3 hari masuk di sanawiyah yang 3 hari masuk di aliyah setelah 1 tahun matur nang romone bah kula wis mari ku setahun di Lombok kok wis setahun sini yo kudu tamat lho kula kula kelas 6 minta ya wis tamat to kula sebab kelas 3 MTs wis tamat to bah kula kelas 3 aliyah. Dan keranten kata putaran batin bayar matan itu kepala sekolah yang masih berguna kelas telung alih yang dijarakan. Jadi yang terlihat bayar setahun walaupun di kelas 6 walaupun kelas telung sana ya, walaupun lagi telah jadi setahun dari ketamat bis. Loh awalnya sendiri ke jasa di kelas 6 itu pas betul butuh jasa pas untuk ketamat lihat bayar pun barokah butuh jasa ya. Tadi kalau menunggu karomah kita dengarkan almarhum Pak Tindia Teroris termasuk yang kemarin juga saya fatihai mandi itu dijadikan kita fatihai lagi semoga beliau berdua dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan amal baiknya diterima. Allahumul Fatihah. Nikatan permohonan Fatihah itu saya kentar Bapak Mangun Ibu Pau Bapak Subarjo Ibu Warian Bapak Sujud Ibu Sriana Kuluhum Bibarakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim.
Wa ala alihi wa sahbihi
yukil berobatun utamil talai suatuna berobat wa husnul khawatimi wa jitas koloma majil kali wa ala alihi wa sallamu ibu gilam hati wa nafasir biata dikul lima gilam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali baiti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali baiti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali baiti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.